dalam anganku terbayanglah wajahmu menawan. Hilang gemilang bagai cahaya bintang timur yang serta malam tiada hilang bahkan tanpa nyata bagaikan penghuni hati tetap bersarang kenangan adi. Namun itu hanya angan kasih, tapi memuaskan karena dapat ku impikan berbuahlah kubahagia. Di dalam anganku terbayanglah wajahmu menawan. Hilang gemilang bagai cahaya bintang timur siang serta malam tiada hilang bahkan tampak nyata bagaikan penghuni hati tetap bersarang kenangan adi. Namun itu hanya angan kasih, tapi memuaskan karena dapat ku impikan bersualah ku berbahagia.
Sagung para tamu, sinedhan kagung so putri, ing wedengkuing karahayun, luyi, wekdal 3M sampun nedahaken tabuh sedasa langkung 16 menit. Ebriki pambyoro pidhitoyo ingkang hamku gati. Panjenengan Ibu Sunardi, wiki saki dukuh tambak RT setunggal RW kali Grogol Sukoharjo. Kepareng Habibiti, lampahing toto coro bargian bantu, ike sampun sinagi tiring poro-poro ike sampun pono ingreh krido darmo. Kujuk dupateng kadang-kadang 3M, eterten, kepareng hangaturaken latrang santibulyo, laras pelok padana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Walati arsala rasulahu bil huda waddinil haq. Liyudhira ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Rabbi israli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Katentreman kawilujengan karahayon Nugroho sih wiloso saki karsaring gusti kang moho kawoso. Mugi tansah lumintu kaparingaken dumateng sagung para tamu sinedhan dalasan kula. Kawula nuwun. Kaja panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ate kesampun pono dhateng kadewasaning kawruh. Lebdaing pituduh ingkang pantes nampi sagung pakurmatan. Ike satuhu kinabekten. Para alim, para ulama, para pangarsa agami. Siang pantraning ladri tansah tumedhang pustaka aji jalak dhateng sasana suci. Hate kesampun pono dhateng kitaping ilahi minangka panuntun margining kautaman. Ing kesatuhu luhuring budi. Langkung-langkung pisan Sutrisno panjenipun Bapa Purnomo sekalian Ibu Sri Yatin. Wike saking cetokan RT 27 RW 11 Ketitang Juwiring Klaten bersinar dalasan poro keluarga ikung winantu sagung pakurwatan. Poro pangeban-pangebating projo satrianing nagari ngewastuji dateng papoyan yang kau tabani keng sinuboing pakurwatan. Poro sarjono sujono sujana ring budi ikung haurana buah yuri kasut tabani keng pantes tinulat poro kaulot tasih ing kemahambek budi dharma. Para yagung, para wirayata, para tamtama purna karya labuh labet praja ingkang minulya ing budi. Sagung para tamu sinedhan kagung so putri ingkang winengku ing suka pasugi. Kanthi pepayung budi rahayu soho sinartan raos andaping paminto
keparenga kula sumulatur sawetawis wigas wacana anggapil kawartikan sagung para tamu. Pradhapa wit keparingipun ingkang hamku gati banjiripun Ibu Sunarni. Wiki saking dukuh tambak RT setunggal RW kalih Ngrogol Sukoharjo Makmur. Wadi hari kalenggan siang punika banjiripun hangem bantar maning asepuh. Hami wa siwi ngentas pitulus atmojo putri. Ika sesilih pun Roro Ayu Zunita Sunarni. Sembadan jatuh kromo kalian Bagus Promete. Bagus Promete Julki Arif Hartanto. Jalu tanah seki pajiripun Bopo Purnomo sekalian garwo. Wiki saking dukuh cedokan RT Pitulikurewi 11 Ketitang Juwiring Klaten Bersinang. Begah lampain toto coro ahad ningkah utawi ijab kobun kalampan kolowa wenjang watawis tabuh wolu mapan watering sasono 3M sah miturut agama Islam soho pranataning nagari lumampah manggih rahayu wilujeng niskolo dongo pangestung kesami hangestreni berkah solidaripun Gusti Kang Agung. Wati kalenggan siang puniku hang lajek lupa ditoto coro hang rakyat sekar cempok kobolnya sajudu handapa kendekan Ayu Ayu Zunita Sunarni Sobagus Promete Julki Arif Hartanto. Asyik puniku yang kami kugatikan di ros panulongso nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung setambahin donga pangestu para tamu sinedahan mugi lekas wekasing sedya tama purwa madya usana tansah manggih raharjo kalis ing rubido. Satriyipun kula ngangkah jatining pengangkah jumbo kalih kuncaraning bangsa ingkang linambaran agung ing Pancasila. Sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken raos panuwun. Puji syukur alhamdulillah irobil alamin. Konjatur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala zat ingkang murubo gesang. Awit kathah peparingipun ingkang kula panjenengan jaya tampi kasunyatan wonten ari kalenggan siang punika panjenengan sedaya dalasan kula tajih dipun keparengaken kempal manunggal wonten ing sasana pahargyan 3M murah meriah mantap Solo Baru kanthi sakadhae kawilujengan. Pegalampahing tata cara pahargyan mantuyu ingkang sampun sinanggi dening para kridha darma ingkang badhe lumadi. Ika sepesan makin lewati pun temanten putri Roro Ayu Zunita Sunarni Baya saking panti busono badi umara suwono terngasani pun poro rawuh badi habanjing wanten salah beting sasono dampari nenggo kakang dipanjari pun Ibu Sutarti Indarto sopanjari pun Ibu Sutini Sarono sasoboni pun temanten putri lenggah hanggono raras katunggolo wabati pun temanten kagung Bagus Promete Julki Arif Hartanto Dalasan Besan Sutrisno Panjenipun Bopo Purnomoskan Ibu Sriatin Mios Saking Wismo Palerman Badil Mau Berdatang Salabating Sasono Parigyan Sasomenipun Jumedeng Wati Salabating Sasono Parigyan Ibagi Besan Sutrisno Badia Masrakan Sekar Cempoko Mulyo Sasili Temanten Kakung So Sarat Sarono Wah Upakarti Minongko Jangkeping Polokrami Wadi limangki pinangka pangarsaning tamu pisan sulih sariro sambunging kondo badhe kasariro panjenipun Bapa Wiyono sasampunipun paripurna ingkang tumuli berkat tampi panjenipun Ibu Sumar sekalian ika mangke badhe kasariro panjenipun Bapa Dr. Andes Sarono jumeningipun jirajaran panjenipun Bapa Supardi so panjenipun Bapa Suwarno Tutwuri Handayani ingkang hamengku gati panjenipun Ibu Sunarni. Sasampunipun paripurna kalajengaken panggihipun temanten sekalian nut satataning adat widiwidana ingkang tasih sinengker. Ika mangke badhe kapratesaken saking juru rias temanten sekalian panjenipun Ibu Risti Mulyati SPD. Sasampunipun paripurna temanten sekalian kasengepan sindur londonan kadherekaken lumebet sasana piniji. Sasampunipun lenggah satata salajipun waosan doa ingkang mangke badhe dipun imami panjenipun Bapa Mulyono
sasa pripun paripurna inggih kadang-kadang katring saking 3M badhe ngabiyantara. Boten ngaso panjenengan sedaya leladi pasugatan ingkang sepisan. Anglajaya kelumadi tata cara kerobongan. Kacar kucur kalajengaken hamiwiti tata cara kembul bujana. Sasa pripun paripurna kalajengaken tata cara pangabekten. Tepatnya sekalian ngaturakan sungkem pangabekti sejujur doko pangestu dhumateng tiang sepuh kekali. Imanggih badhe kaperantes saking ugi panjenipun juru rias tempatnya sekalian panjenipun Ibu Ristia Mulyadi SPD. Sasampunipun paripurna kalajengaken poto pakurmatan kawitan saking Besan Sutrisno dalasan para keluarga. Sasampunipun paripurna kalajengaken mekugati para keluarga sumrambas sedaya hamong rawuh. Kembali ewangi kalajengaken atur panuwun pambagyo harjo yuwono saking panjenipun Ibu Sunarni. Ika mangke badhe kasaliro panjenipun Bapa Mursid Indartope. Jumeningipun jinajaran panjenipun Bapa Suwarno so panjenipun Bapa Parwiji. Manggangkeng jumenengaken sinat mojo tempatnya sekalian mengkugati so Besan Sutrisno panjenipun Bapa Heru Setianto sekalian garwo. Sasampunipun paripurna kalajengaken mangke tata cara tumpak punjen utawi udi-udi. Ebangke kapraten saken saking juru rias temanten sekalian. Dongkap pamukas yang dicoro. Ebangke jekaripun sirat mojo temanten sekalian. Engko hamku gati sobesan Sutrisno. Saking sasono piniji mandap wajah sarapeting sasono bargian. Sabele bangke tangkep asto nguntapaken kondoripun poro tamu. Minongko pratondo utawi tengoro ebangke pahargian paripurno. Mekaten lampahing tata cara pahargyan mantu iket sampun sinanggit dening poro krido darmo. Kojo dumateng poro paraga iket sami hanaweng krido. Mugi samekta ing gati sami goeng diritan kujiwa ing pakarti hangaya jejiban. Nut kadewasan ing soang-soang. Seru jroning penggalih ingkang hamku gati poro tamu sinedan. Keparang-paring jurung donga pamuji. Mugi lampahing tata cara pahargyan mantu. Tansah pinaringan widodo mangki juwono. Rahayu pasuki ngantos purnaning gati nun matur nyuwun. Kagung para tamu sinedan kagung sang putri ingkang winengku ing suka basuki lji murwakani adijareng kesepisan lumebetipun temanten putri Roro Ayu Judita Sunani wi miyos saking wisma Palerman utawi saking panti Busana badhe humarak sowan wonten ngarsanipun para rawuh badhe hawanjing wonten ing salebeting sasono dampari nenggo. Kakanthi panjenipun Ibu Sutarti Indarto. So panjenipun Ibu Sutini Sarono. Kunjuk dumateng juru rias temanten putri panjenipun Ibu Ristia Mulyati SPD. Mobilih temanten putri sampun paripurna anggenipun ngadi busana. Nglulur sarira ngelos wadana. Kepareng hanglarapaken lumebet dhateng salebeting sasono bargian tumuju dhateng sasono pinajang. Tindaipun temanten putri samarga marga hanggondo arum puspo warno.
Pinukot pinukot saking panti busono ya tepas wangi ya mayang arum kinaryo hamiyak wawadining budaya nenggih budi dayawan sukarinaket mawa basa sastra endahing carita satemah hamba bar gelaring budaya ingkang endah edi adiluhung angarah prana soha ngangkat derajating bangsa duing wunirinaket para sarjana sujana sujananing budi kebak wewarah suci kena tepo palupi marmo pantes to den uri-uri murih lestari widodo ing selaminyo ono gondo arum hanggambar jroning bale winangun sasono bargian lepuni koto mustikaning karyo memaniking kondo jatine kang rinenggo temanten putri Rono Ayu Zunita Sunarni binayang bayangkari mijil saking tepas wangi humarak suwan wonten ngasanipun para rawuh badhe hawanjing wonten salebeting sasono dambari nenggo kakanthi panjenipun Ibu Sutarti Indarto so panjenipun Ibu Sutini Sarono panjenenipun Ibu kekalih sampun pono ing reh seserpan wanudya tomo kula mboten mokal hanampi jejiban nganti temanten putri saking panti Busono kadherekaken mlebet sasana dampari nenggo londonan tindaipun temanten putri mangkono sampun dumugi sasana kang tumuju tumungkul sawetawis nyuwun lan memintung mring kersaning Gusti kang akarya jagat Rahayu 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 lulus Raharjo lumebetipun tewanten putri tewanten putri sampun lenggah anggono raras ate keselenggah piyambakan ngrantu praptaning satriya budha minangka dados kekantilaning nono tumuli kalajengaken lumebetipun temanten kakung Bagus Bromedi Julki Arif Hartanto sopesan sutresno panjenipun Bapa Purnama sekalian Ibu Sriyatin mulya saking Wisma Palerman badhe lumebet dhateng salebeting sasana bargian sasampunipun jeweneng wonten salebeting sasana bargian ibagi pisan sutresno badhe masrahaken sekar cempaka mulya sasli sosarat sarana wah upakarti minangka jangkeping palakrami ibagi pangandika pasrah badhe kasadiro panjenenganipun Bapa Wiyono sasampunipun paripurna ibagi tumuli badhe katampi panjenenganipun Ibu Sunarni ingkang mangke badhe kasadiro panjenenganipun Bapa Dr. Andes Sarono jumenengipun jinajaran panjenenganipun Bapa Supardi so panjenenganipun Bapa Suwarno tutwuri Handayani ingkang hamku gati panjenenganipun Ibu Sunarni asmanipun minangka duta pamethuk temanten kakung kojok panjenenganipun Bapa Heru Setianto so panjenenganipun Bapa Untung Bejo kepareng hancrepeki temanten kakung saking Wisma Palerman kadherekaken lumebet sasana bargian tindaipun temanten kakung samarga marga mugi tansah manggih wilujeng tanpa pambeng. Lulus
Raharjo. Lumba petipun tewatir kaku sepisan Sutrisno. Salajengipun pisan Sutrisno panjeripun Bapa Purnomo sekalian garwa. Badhe hamasraken Sekar Cempaka Mulya sasili temanten kakung so sarat sarono wah upakarti minangka jangkeping palakrami ingkang tuhu kinurmatan panjenipun Bapa Wiyono bobile sampun sawekta satata gati murih rahayuning sedya sasana pangandika kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Kawula nuwun inggih hawit minangkani atur saking pambyoro kulo minongko duto asmoro saking adik kulo pun Purnomo menapa dene adik kula pun sriyatin saperlu masrahaken putra temanten saha sarat sarana anggenipun putra temanten badhe nambut silaning akram. Namung sadèrèngipun kawula matur sumangga kawula dherekaken. Matur wonten Gusti Allah pilih kula dalasan keluarga ageng saking cetokan ketitang juwiring sowan ngabiyantara wonten ngersanipun Ibu Sunarni almarhum bapak Sriyadi ingkang menika dipun pasrahaken panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Sarono. Mugi-mugi pepanggihan menika tansah manggih rahayu wilujeng kasembadan sedya panyuwunipun. Bapak penyanyipun Bapak Dr. Andes Haji Sarono ingkang kinurmatan minangka wakil saking penyanyipun almarhum Bapak Riyadi Ibu Sumarni ingkang kita hormati. Bilih sowan kula nganti putra temanten kakung dalasan sawetawis sanak kadang sowan ngabiyantara wonten sopan jenengan inggih menika penyanyipun adi kula pun Purnomo Ibu Sriyatin ngaturaken putra temanten gandeng menika sampun kaijabaken kawula matur
putra temanten. Alhamdulillah anak kula pun bermete Yulki Arif Hartanto sampun kaijabaken kalian anak Mas Roro Ayu Yunita Sunarni putra putrinipun almarhum Bapak Sri Riyadi Ibu Sunarni kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Inggih nyuwun tambahing berkah pangestu sedaya kemawon ingkang sampun rawuh. Mugi-mugi putra temanten pinesti dados jodhonipun dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala saged kasembadan menggah menapa sedaya panyuwunipun. Dene atur salajengipun inggih menika bilih anggen kula sowan nderekaken pun adik kula Purnomo sekalian ngabiyantoro wangsa penyansami nggih menika ngaturaken syarat sarana syarat sarananipun tiang badi bebrayan utawi nambut silaning akrami. Enggang sepindah adik kula pun Purnomo jelasan adik Sri Yatin ngaturaken salam taklim taklim kagem Ibu Sumarni dalasan sak keluarganipun. Dene ingkang angka kalih inggih menika bilih antawisipun Adi Mas Purnomo sekalian kalian Ibu Sunarni wekdal-wekdal ingkang kapengker ngawontenaken pirembagan pirembagan babagan badhe jodohaken putranipun adik kula Purnomo Sri Yatin ingkang nama pun Bagus Bremite Zulki Arif Hartanto kajodohaken kalian putra pawestrinipun almarhumah Bapak Riyadi Ibu Sunarni. Gegandhingan wekdal menika sampun dumugi titi wancinipun wekdal ingkang pinilih saking kekalih-kalihipun pramila dipun wonteni sarap sarana anggenipun mahargya putra kekalih-kalihipun. Dene syarat sarana ingkang dipun aturaken wonten kersanipun Ibu Sumarni lumantar penyanyipun Bapak Haji Dr. Andes Haji Surono ingkang angka setunggal panggang tumpeng saha majemuk komplit. Lajeng ingkang angka kalih inggih menika gegandhingan anggenipun suwita putranipun adi kula Purnomo inggih menika pun Bagus Permriti dipun kan dipun tampi awit saking menika saking bingahipun putra putri temanten putri dipun paringi santun utawi pakaian temanten putri lengkap saha kap saha katambahan awujud jenean bab wawrat lan reginipun nyuwun pangapunten kula mboten saged matur mangke badhe kawula aturaken. Dene atur salajengipun inggih menika gegandhingan anggenipun Ibu Sunarni miwaha putra temanten kekalih menika
wonten papan ingkang sampun dipun sediaken menika. Adik kula pun purnomo atur pambiyantu awujud arta namung bab ageng lan alitipun arta gandeng menika wonten amplop kula mboten saged matur. Lajeng amplop ingkang angka kalih inggih menika kangge urun kembar mayang. Menawi istilah Jawi kembar mayang gandeng menika ketingalipun mboten ketingal menika urun napa nggih dekorasi nyuwun pangapunten urun dekorasi ugi jumlah lan kathahipun kawula ugi mboten saged matur karana menika sampun wonten amplop. Lajeng ingkang atur salajengipun ugi adi kawula pun adik Purnomo Sri Soho Sri Yatin ngaturi buwuh ingkang wujudipun sawetawis oleh-oleh ingkang sampun ketingal wonten meja menika saha mugi-mugi sedaya ingkang dipun aturaken menika ngenteng-ngentengi anggenipun Ibu Sumarni miwaha putra temanten kekalih. Lajeng selajengipun mbok bilih sedaya atur kula sampun dipun tampi panyuwunipun adik kula Purnomo Darasan adik Sri Yatin nyuwun putra temanten dipun panggihaken. Mekaten antawisipun syarat sarana ingkang saged kawula aturaken wonten ngesanipun Ibu Sumarni ingkang dipun sepuhi dening Bapak Dr. Andes Surono. Mbok bilih ing mangke atur kula sampun dipun tampi menika wonten penyuwunan saking adi kula Purnomo Dalasan adik Sri Yatin binjing-injing dinten Senin tanggal 16 Januari 2023 wanci tabuh songo kasuwun dherekaken putra temanten sowan dhateng penyanipun wonten griyanipun adi kula Purnomo Darasan di Sri Yatin saperlu badhe dipun pitepangaken kalian sanak sedherekipun. Mekaten anggen kula saged matur kathah kuciwa lan bab-bab ingkang kirang meranani kula nyuwun pangapunten lan ngelenggono inggih awit saking cubluk ing pangertosan saha andaping pawiyatan kawula kula pribadi tansah nyuwun pangapunten mugi-mugi anggenipun sami bebisanan saestu pikantuk ridhanipun Allah dados pesti judunipun sak lami-laminipun. Mekaten minangka tutuping atur kula akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tirodo kanthi titi ridakting basa kepaing pangaribawa pedaring pangadika pasrah saking panjenipun Bapak Wiyono Pinoko talangi boso saking pisan Sutrisno panjenipun Bapak Purnomo sekalian karo. Tumuli pada katampi panjenipun Ibu Sunarni
ingkang dugi dhumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sarono. Bapak sabekta satata gati murih rahayuning sedya sasana pangandika kula aturaken semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, panjenenganipun para rawuh kakung sumawana putri ingkang winantu karaharjan, langkung-langkung dumateng Bapa Wiyono ingkang pinangka tetalanging aktur saha pamomonging temanten kakung saking putranipun Bapak Purnomo Ibu Sriyatin ingkang saking dukuh cetokan RT 27 RW 11 Desa Ketintang Kecamatan Druiring Tlatah Kabupaten Klaten ingkang tansah bersinar. Sumangga saderengipun kula nglajengaken matur menggah wigatosing pepanggihan wonten siang menika kula dalasan panjenengan tansah mboten kendhat anggenipun ngunjukaken raos puja lan puji syukur tumungkul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit katitik wonten enjang menika kita saged makempal manunggal silaturahim awit daya kenikmatan sehat sempat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun kula ingkang dipun sriraya sinaraya saking panjenenganipun Ibu Sunarni kepareng nampi aturipun panjenenganipun Bapak Purnomo Ibu Sriyatin ingkang dipun sinaraya panjenenganipun Bapak Wiyono ingkang angka sepisan atur salam taklim panjenenganipun Bapak Purnomo Ibu Sriyatin kunjuk dumateng Ibu Sunarni lumantar kula aturipun kula tampi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi karajan kalajengan tansah cumondhok wonten keluarga Bapak Purnomo Ibu Sriyatin sak pangombyok. Amin. Ingkang angka kalih ambok pilih sampun pirembakan gaduh ing manunggal antawisipun keluarga Bapak Purnomo Ibu Sriyatin ingkang kagungan putra jalu ingkang sesilih Brumire Zulki Arief Hartanto ingkang sampun imah-imah soho sampun alhamdulillah ijab kabulipun sampun kalawan wonten dinten Ahad legi utawi Minggu legi kala wau insyaallah jam 8 sampun kalampahan awit saking donga pangestu para rawuh saha sesepuh saha ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun pilih saking keluarga Bapak Purnomo Ibu Sriyatin lumantar Bapak Wiyono ngaturaken syarat sarana upakarti apalakrami ingkang kathah inggih menika antawisipun inggih menika jenengan Bogo ngadi sarira ngadi busana saha buwuh langkung-langkung werdana ingkang wonten kalih amplop menika kanthi bingaing manah
lumantar kula Ibu Sunarni ngaturaken panuwun ingkang agung ingkang kathah. Mugi-mugi sih kadarman panjenenganipun Bapak Purnomo Ibu Sriatin katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit poho mirah moho agung. Amin ya rabbal alamin. Ingkang angka 3 ambak bilih Bapak Purnomo Ibu Sriatin anggenipun pirembakan Bagus putranipun ingkang sesilih Brumi Rezulki Arif Hartanto ijab kabul satataning pemerintah sohagami sampun kalampan ingkang wonten injing menika ngaturaken temanten kakung ingkang insyaallah mangke kula aturaken dumateng Ibu Sunarni keparenga manggihaken mugi-mugi anggenipun manggihaken pinaringan kelancaran saha pingantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala saha para tamu. Ingkang salajengipun aturipun Ibu Sunarni. Dalah sak keluarga keparenga Bapak Purnomo Ibu Sriatin saha sak pangombyo. Keparenga ngestreni paring donga pangestu anggenipun putra temanten kekalih badhe panggih saha dipun pahargya. Mbok bilih mekaten atur saking Ibu Sunarni lumantar kula kirang saha wonten aturipun tansah nyuwun pangapunten. Ingkang salajengipun kula tampi malih milih aturipun saking Bapak Purnomo Ibu Sriatin lumantar Bapak Wiyono menjang wonten dinten Senin surya 16 Januari tahun 2023 pinanganten kekalih kepareng nyowanaken wonten dalemipun Bapak Purnomo Ibu Sriatin anggenipun badhe ngawontenaken tasakuran ta'aruf pitekangan kalian keluarga saha sedherek wonten desa cetakan. Kula tampi mangke kula aturaken dumateng Ibu Sunani. Mbok bilih cekap semanten kirang saha anggenipun nampi anggenipun ngaturaken menapa kemawon saking Ibu Sunarni telah kula ingkang lumantar nampi anggenipun nampi kurang tata basa ngrata nyuwun tansah agung ing pangapunten. Cekap semanten wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah fastabiqul khairat wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Katurakan agung panuwun panjenipun Bapak Dr. Andes Sarono iksawur kepareng hadampi pangatika pasrah saking panjenipun Bapak Wiyono salajengipun serah tinampi tondo tresno saking panjenipun Bapak Wiyono dumateng panjenipun Bapak Dr. Andes Sarono kalajengaken dumateng ingkang manggugati panjenipun Ibu Sunarni. Sagung para tamu sinedhan, kakung saha putri, ing winengku ing karahayon, paripurna serah tinampi tandha tresna. Salajengipun panggihipun temanten sekalian, kanca dumateng para-para kang sampun kapiji kepareng samekta satata gati hangayahi gati. Ugi kanca panjenenganipun Ibu Sutardi Indarto, saha panjenenganipun Ibu Sutini, sarana kepareng hanganti temanten putri. Saking sasono piniji tumuju dateng sasono pemanggian. Panggihipun temanten sekalian bagaimana kapratisaken saking juru rias temanten sekalian. Panjenenganipun Ibu Eristia Mulyati SPD. Panggihipun temanten sekalian. Lamonto Cinondro. Pihak ing ngarsa tangkep ing uri. Tanggap ing sasmito
kemanten kakung Pakoh Bobeti win di Arif Hartanto doyo-doyo cemangkah hanya keti sasono pemanggian hametuk karwo kinasih Roro Ayu Ayu Yunita Sunarni saplu badhe hana tepi tata cara adat Widi Widono iketase sinengker kawastanan panggepun temanten sekalian samsoyo caket ngalelo tempu ing catur netro handayani pangari bawa ingkeng hamba barak manung galing nolo kumlawe astaning temanten putri habalang gantal winastan gondang kasih kumanti temanten kakung habalang gantal winastan gondang tutur menopo wardining gantal dumadi saking suruh lininting kang temurose suruh lamun digigit beda lumah kelawan kurpe lamun dinulutung gal rasane asumra lampito temanten sekalian bejangge dipun gesang beberan saged manung galaken cipto rasa miwah karso satemah saged hamba perkatan treman kawilujengan karaharjan antuk pangayoman donya tekaning delahan salajipun temanten kakung badhe anetepi tata cara hamecah handika handika tinapak podo pecah sak naliko dening temanten kakung binuku asomra lampito temanten kakung calon dados lantaraning wiji suci pratimo bangkit toto jalmo kinaryo talining akromo selejipun temanten putri doyo-doyo hajeng kuwonten ngarsanipun ingkeng garwo hameji ampeyanipun temanten kakung suraos jroning penggalih temanten putri sak lumaing bumi sak kureping langit urano kang bakal dipun suwitani kajawi Bagus Bromete Zulki Arif Hartanto doyo-doyo temanten putri kapapah jubeneng jajar sinanding keket raket renggang gula kemubyur pulut sumunar cahyane koyo-koyo wahyuning jodo ya wahyuning katentreman mangkono wis nyarira nyawiji dhumateng temanten sekalian selejipun temanten sekalian badhe anet pitata cara singepan sindur lon-lonan kaderaken lumebet sasana piniji tindaipun temanten sekalian anglaras moyo temanten sekalian kasih ngepan sindur wani abdit lan penasung pralampito pinjang temanten sekalian agaripun gesang bebrayan tansah lumampah dumateng margi kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan saged mat sinamatan langgeng anggenipun bebrayan donya tekaning delahan lolonan kairing panjenipun ibu Sunarni panjenengipun ibu Sunarni anggenipun ngiringaken putra temanten sekalian kebaing pangarah-arah linambaran keblateng manembah nyenyuwun lan meminta mringersaning Gusti Allah kang maha murah benjang temanten sekalian anggenipun gesang bebrayan antuo gesang sarwa sarwi kalersan kebak kabungan sembodo kang jinangka basuki kang kesti jumbuh kalan kang ginayuh satemah temanten sekalian saged mujudaken kekudanganipun tiang sepuh bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah satemah temanten sekalian saged gesang kanthi istiqomah Allahumma amin salajengipun sasampunipun lenggahaken putra temanten sekalian panjenipun ibu Sunarni sekalian Bopo Supardi daya-daya hancur peki besan Sutrisno sak somenipun jumeneng abenajeng panjenipun ibu Sunarni ngaturaken wilujeng rawuh besan Sutrisno imangke sekeca lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih soparing donga pangestu dumateng putra temanten sekalian ngantos imangke purnaning gati ari kalenggan siap punika in
saya Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya pangalembana kagunganipun Allah Subhanahu wa taala zat ingkang murupa gesang kelampahan. Panggihipun temanten sekalian, manggih rahayu wilujeng niskala. Salajengipun waosan doa ingkang badhe dipun imami panjenenganipun Bapa Mulyono. Ingkang tuhu kinurmatan panjenenganipun Bapa Mulyono, boleh sampun samukta satata gati. Murih rahayu ning setyo sasana sacekapipun kula aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Kebareng matur dumateng sesepuh pinisepuh ingkang kula hormati sedaya para rawuh Bapak Ibu sopor sedherek ingkang kula hormati langkung-langkung dumateng inggih menika kadang pisan tresna Bapak Purnomo saha Ibu Sriyatin ingkang bagya mulya langkung rumiyin semangga kula panjenengan sedaya tansah mboten kendhat. Anggenipun ngunjukaken ros puji syukur dumateng arsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring berkah hidayah. Kasaran saha kalujengan saengga wonten ing siang menika saged angrawuhi menawi dados aturipun Ibu Sunarni ingkang miwaha putra-putrinipun. Ing salajengipun shalawat wa salam kita njaluk dhateng junjungan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dateng para keluarga, para sahabat, para tabiin tabiut. Mugi kula panjenengan saestu pikantuk linubaran syafaatipun wonten ing yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya para rawuh ingkang kula hormati. Jumbuh kalian undanganipun, mbok bilih panjenengan dipun suwuni donga pamuji. Anggenipun Ibu Sunarni soal almarhum Bapak Riyadi. Ngapunaken tasakuran wa putra putri ingkang nami jenika Ayu Yunita saka Jatukrama dening Brumete Dulki Arif Hartanto ingkang kala sampun kaijabaken lulus nirbaya ning sambikala yawit donga pamuji dan su berkah ritinipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pengantin kekalih pengantin sekalian saged dados jodoh ingkang sejati, jodoh ingkang dipun pilihaken dening Allah Subhanahu wa taala ngantos kaken-kaken lan nenen-nenen tansah manggih bagya mulya. Saha saged dadosaken kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, gadhahi putra keturunan ingkang soleh lan solihah, bekti dhateng tiyang sepuh kalih saha dhateng negari saha takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing salajengipun ing mriki kula badhe maos doa. Mugi panjenengan sedaya ingkang ngrasuk agami Islam. Kula aturi
mau selawat amin kanthi ikhlas. So ingkang gadah kapitados sanes pun Islam semoga namung dereaken. Assalamualaikum badhe kawitan namung sadheripun kita awali kanthi wausan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu salam wa alihi wa ajmain wa diriati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Al-maghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma firli wali walidaya warhamhuma khamma rabbani saghira rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Barakallahu bika wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu bika wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu bika wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'al taqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katurakan agung panuwun panjenenganipun Bapak Mulyono. Iksabun keparengi mami, wawasan doa. Selanjutipun, kadang-kadang gathering saking 3M, padahal biantoro, waterkasa pajari asidoyo, lelati pasogatan ingkeng sepisan. Assalamualaikum, bapak-bapak sambut-sambut to satoto, kadang-kadang 3M, semoga. Hatiku jua, semoga lebih.
kagung para tamu sinedhan kagung saha putri kuwi ing Karahayon salajengipun temanten sekalian badhe hanetepi tata cara adat widi widodo iketase sinengker tata cara kerobongan ugi bagi kalajengaken tata cara ambi widi kembul bujodo temanten sekalian iki badhe kaprahatisaken saking juru rias temanten sekalian panjenenganipun Ibu Ristia Mulyati SPD. Sakmenika kangge hangiringi lumati tata cara adat widi widodo iketase sinengker kanca dhumateng kadang-kadang 3M Entertainment kepareng hangaturaken ketawang Ibu Pertiwi.
lulus Raharjo. Tawantes kalian sampun hari tepi Toto Coro adat Widi Widono. Iketase senengker Toto Coro kerobongan salajengipun. Tawantes kalian badhe ngaturaken sungkem pangabekti. Sanyuwun donga pangestu dhumateng tiang sepuh kekali. Lumadi Toto Coro sungkeman ebagai badhe kapratisaken saking juru rias tawantes sekalian panjenipun Ibu Ristia Mulyati SPD. Kujuk panjenenganipun Bopo Rusiman Yunsih kalumanipun kepareng jekar saking sasono Palenggan tumuju dateng sasono temanten kakung saperlu hangaya jejiban ngelolos duwung kangge ngiringi lumadi Toto Coro sungkeman 3M entertainment kepareng hangaturaken lagu Wiwit Aku Isih Bayi. Temanten sekalian, sampun ngaturaken sungkem pangabekti. Sanyuwun donga pangestu dhumateng tiang sepuh kekali. Murih wejang agilipun gesang bebrayan, pinaringan gesang ayam tentrem, atut runtut reruntungan, guyub rukun sakaruni. Siang ladi kontap makarti toto krami samsoyo diudi nengenaken tuntunaning agami. Satemah temates kalan tansah winengku ing suko pasuki.
Bagyo mulya kang sinedya rahayu widodo ngantos selaminya. Tuli kalajengaken poto pakurmatan kawitan mangke saking beku gati lajeng ngaken mangke saking Besan Sutrisno dalasan para keluarga. Asuk menika mangke ingkang tuhu kinurmatan panjenipun Bapak Wiyono nyuwun sih kalumanipun kepareng hamiji dhateng keluarga agung Besan Sutrisno. Saperlu mangke hamratitisaken lampahing tata cara poto pakurmatan saking keluarga agung Besan Sutrisno. Wonten ing mangke sampun paripurna kalajengaken saking ingkang amung gati para keluarga sumrambah sedaya among rawuh. Dhejih kangge miyak spos pining swasana bagian mantu. Ari kalenggan siang punika 3M Entertainment kepareng hangaturaken lagu Udai Gede Keng Jumbo kalian swasana semangat. Haji kalendun, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belajar siang kang aturakan kunju Bapak Ibu sekalian, sumrambahipun dumateng Sagung Polengga, poro rawuh, poro tamu sedaya kakung suwana putri sedupo ing pakurmatan. Belajar bagian poro kata saking lelangan suka panglipur 3M Entertainment ingkangipun pangarsani Bapak Didi Sutiaraso SE. Boten kata lebih mengatakan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Kagem teman-teman kali Mbak Julita Sunarni lanuki Mas Bagus Brumete Zulki Arif Hartanto, selamat berbahagia mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitri awal akhirat. Allahumma amin ya robbal alamin. Kadang-kadang Bapak Ibu lujelenggan ganti martu soho partikan bekali lanuki paring tunggu pangestu dupateng risang teman-teman kali 3M Entertainment boten Mbak Ragil Desvita Putri Kunju Bapak Ibu. Haji lujeng siang Mbak Ragil Desvita Putri. Moga menikah diparingi lagu ingkang jumbo kalian suasana. Ingkang jumbo kalian suasana panggian ing siang nikah. Manten kekalih. Tresno. Langgam Tresno. Buka suasana ing siang nikah. Moga. Thank you.
Kadang-kadang yang paduun, kadang-kadang 3M entertainment. Sagung para tamu sinedan, kagung so putri geng widengku ing karahayon luyi. Ebriki pam bayoro sampun atok sasmito, saking kadang paniti laksono. Keparang hangla jengah kelampaing toto coro bargian mantu, ike sampun sinagi tineng para krido darmo. Salajengipun, atur panuun, pam bagi warjo yuwono, seke pajeripun Ibu Sunarni. Ing wuni pajeripun badhe matur piyambak karana kapetaras bombong bebek pirawaning penggalih. Pepadasan karuban segater madu pindo jinawan daru katresnan. Panjenenganipun boten kuwi miyos telinging lisan hadapung kandhek wonten ing madyaning jangga. Awit semenika babaring sedya wudaring gondo badhe kasadira panjenenganipun Bapak Mursid Indarto Putra. Jumeningipun jinajaran panjenipun Bopo Suwarno, so panjenipun Bopo Parwiji, kocok panjenipun Bopo Heru Setianto sekalian garwo, kepareng jumeningaken sirat mojo temanten sekalian, ingkung hamku gati so besan Sutrisno, saperlu nderek mangayu bagyo, wedareng atur pambagyo arjo yuwono. Ingkung tuhu kinurmatan, panjenipun Bopo Mursid Indarto Putra, bopilih sampun samekta ing gati, sawih goyeng diri tan kuciwa ing pakarti, kanthi raos tetes ing tirto kawicaksanan, sasono pangandika kula aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, nun sewu kersanipun dhuwun paring hidayah Allah. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula nuwun sesepuh pinisepuh ingkang wonten ing pamawas lebda pitutur
ingkang sahatuhu pantes pinektenan. Poro nayoga projo, sentono projo, sagung, poro purno karyo labu labet projo. Ingin tansah memangun tumpapun bebrayan agung tinulodo dinding poro kawulo dasi. Ingin sahatuhu pantes ini yudan. Bopo purnomo sekalian Bu Sri Yatin Bisan Sutresno, sampang ngomyong keluarga ageng saking Citoan, Ketitang Juwiring, Klaten Bersinar, ingkang dusupun sepui Bopo Wiyono, ingkang menenggung pakurmatan. Poro tamu sinedahan kakum putri ingkang bagya mulya, kadang merdua tumaruno, konco-konco 3M Entertain ingkang tansah memangun sukolan basuki. Puji syukur, monggo sedaya kula dherekan datan kendhat wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ingkang Maulas tin asih awit sepeparingipun kanugrahan kewilujengan tuwin karahayon. Dumugi kalodhangan siang kalenggahan menika nininjih panjenengan sedaya tasih saged rawuh saha ngrawuhi wonten ing adicara pawiwahan persaja ingkang dipun gelar Mbak Yu kula nenje Mbak Yu Sunarni Riyadi wonten ing 3M menika. Para tamu kemulya, monggo kula dherekaken nampi kanthi suka bingah ing penggalih menggah peparingipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun panjenengan sesuk tampi dumugi ri kalenggahan menika kula dherekaken nampi kanthi suka bingah ing penggalih mugi andadosna hayam. Ayem tentrem nambahi kegiatan panjenengan sedaya mandhapipun kula anggenipun badhe hang lajengaken lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung menika. Nun inggih linambaran ros puji telah syukur wonten ngarsanipun Gusti ya Rabbi. Keparna kula ingkang jumpanaka mestuti dawuh saking ingkang Hamengku Karsa Mbak Yusunari Sakutrah manem Rama matur wonten ngeso panjenengan awit ngewuningani krawan panjenengan ing madyaning parisuka menika ari bombong bebek birawa mongkok ing penggalih estunipun badhe matur priyangga amicara wonten kersa panjenengan sedayanipun kandhet sak lebeting wardaya tumuli kula ingkang kadhawan babar sedya mendharken gonta wigatos sing perlu. Para tamu sinerahan kagung putri gemdulya nunjih hatur ngendikanipun ingkang Hamengku Karsa sepisan ngambali ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya ing madyaning pawiwahan persaja wonten ing gedung 3M menika kanthi handaping ngarsa saestu ngaturaken gunging panjenengan dhateng pepindhan panjenengan sedaya dangang sareng penggalih mboten wonten jejibahan mboten wonten pakaryan saha mboten kapambeng kawontenan saged rawuh ing madyaning parisuka menikari namung kemawon para tamu jumulya saestunipun badhe nampi krawuhan panjenengan wonten ing pawiwahan 3M menika sampun katata kagonto-gonto karakit kanthi permati dagi-dagi minggaing tarik-tarik sawetawis wedal namung kemawon sasampunipun panjenengan rawuh wonten ing parisuka menikari saestu nggih nyonyasi pakurmat bujo krami dumateng panjenengan kula pitados mboten trep kalian kuncoro asmo menapa dening kalenggahan panjenengan wonten ing bebrayan agung ingkang Hamengku Karsa Mbak Yu Sunarni Riyadi nyuwun pangapunten ingkang ageng kula dherekaken lenggan kanthi mardu merdika ing penggalih dumugi adicara menika paripurna ingkang selajengipun sinaosa panjenengan sedaya sampun pirsa lan wuninga anami pawartos ingkang binandhung karno menapa dening maot serat sedahan kula tasih kadhawon matur malih nunjih wonten ing ari Minggu Legi menika gangsal 12 Januari warsa 2023 pun Mbak Yu Sunarni Sriyadi anetepi dharmanipun sepuh kanthi ngentas pitulus putrinipun jeng Ayu Yunita Sunarni kadhaupaken kalian Mas Brumiti Zulki Arif Hartanto putranipun Bapak Purnomo Ibu Sriyatin ingkang pidalem wonten ing Dukuh Cethokan RT 27 RW 11 Desa Ketitang Kecamatan Juwiring Kadipaten Klaten. Nun nggih, hawit donga astungkara pujastu panjenengan. Sesepuh pinisepuh ijab paningkahipun pengantin sampun kasembatan lulus raharjo tebih saking sambi kala-kala wenjang kirang langkung tabuh 8.
hanut miturut satatanipun agami Islam menopo dining satatanipun negari mapan wontening gedung 3M menika. Kerawan panjenengan para tamu sinedhan dan kagung putri minulya mboten asanes mawantu-wantu ingkang hamungkarsa nyuwun gungang donga hastungkara memuji wonten ngarsapun Gusti Rabi murih kasembadanipun sedya wiwahan ingkang sangat-sangat bersaja menika tansah lancar rancak jumbuh kalian rantaman ingkang sampun karakit dening para keluarga Kurawangsa. Pangestu panjenengan mahanani dumateng pengantin kekalih jeng ayu Yunita Sunari menapa dening Mas Brumite Julki Afris Hartanto nggenyo badhe mbabar keluarga ingkang enggal mangun bale wis semua enggal mugi dadosno pengantin ingkang leres saha kelersan keluarga ingkang kebak asah asih lan asuh keluarga ingkang runtut atut runtung-runtung rerentengan pindhanipun Mimi lan Mintuno dumugi delahan mangke tumuju keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah ingkang salajengipun dumateng sedaya keluarga sanak kadang sentono tanggi tepalih sedaya kemawon bapa ibu ingkang nawung kredha ingkang sampun kepareng-pareng regen penggalian menapa kemawon murih kasembadanipun sedaya wiwahan persaja menika saestu sih kadarman panjenengan hamung kawangsulaken wonten purbanipun Gusti ya Rabbi mugi handadosno amal kesaenan panjenengan wonten ngarsipun Allah Subhanahu wa taala saha pikantuk leliru ingkang satraju kalian peparipun kadarman panjenengan dumateng keluarga ageng Mbak Yukula Sunarni Riyadi Sakutra para tamu sinedahan kagung putri Emilio sepisan malih panjenengan sedaya kulo lenggahan kanthi mardu merdika ing penggalih dumugi adicara pawiwahan siang kalenggahan menika paripurna. Namung kemawon mbok bilih panjenengan badhe hanglajengaken tindak hanglajengaken pakaryan jejibahan kundur saking pawiwahan menika Bayu Sunarni Riyadi Sakutra amung nderekaken wilujeng kundur wilujeng tindak mugi tansah dipun paringi hidayah inayah saking Gusti ingkang murbengrat. Pepet pepuntune ngatur kula sumangaken panjenengan sedaya ngresepi menggaing botha ilang babaring pawiwahan prasaja menika sinambi mirsani gelaring budaya saking kanca-kanca 3M Entertain. Pertamu sinedahan kagung putri Gemnulya hambuk bilih hamung mekaten lasmantan geng kula matur hamicara wonten kersa panjenengan tertentu kathah tata basa parama basa ingkang kerantrep satemah ndadosaken kirang-kiring penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang agung billahi taufik wal hidayah warido wa inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun lebda ing karya panggih raharja atur pambagyarja yuwono iku sampun kasadira panjenipun bapa Mursid Indarto Putra. Mugi saged babar katentreman kawilujengan karaharjan tumatuk dhumateng putra temanten sekalian. Salajengipun panjenenganipun Ibu Sunarni menika mantu ingkang pungkasan badhe pun wonteni tata cara tumpak punjen. Mriku menapa ingkang dipun darpe panjenenganipun Ibu Sunarni badhe kaparingaken dhumateng para putra lumati tata cara tumpak punjen badhe kap perhatian saking juru rias tempatan sekalian panjenipun Ibu Ristia Bolyati SPD kangge ngiringi lumadi tata cara tumpak punjen kunci dumateng kadang-kadang 3M Entertainment kepareng hangaturaken latrang Sri Widodo laras pelok padhet pareng ugi kunjuk panjenipun Bapa Indra Gunawan sekeluarga ugi kepareng tindak dateng sasono tepatnya sekalian sangat jengipun keng ibu sabuli pake badhe nampi bebungah seki panjenipun Ibu Sunarni sumangga 3M.
sagung para tamu sinedhas kagung sa putri kuwi ing Karahayan para putra saking panjenenganipun Ibu Sunarni menika sampun ngempal nyawiji wonten ing salpeting sasana bagian mliginipun wonten ing sasana Damarinengga salajengipun para putra saking panjenenganipun Ibu Sunarni badhe netepi bektinipun dhateng tiang sepuh kekalih panjenenganipun para putra menika sampun hanjengku wonten ing ngarsanipun Ibu Sunarni salajengipun ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng panjenenganipun Ibu Sunarni panjenenganipun Ibu Sunarni ingkang ngukir jiwa lan raga kula ngaturaken sungkem pangabekti ing wanci kalenggan punika kula dalasar riyin kula jejere minangka dados putra ingkang sepisan kula ngaturaken raos panuwun wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala dat ingkang purba gesang awit panjenenganipun Ibu pinaringan kabagas warasan kawilujengan katentreman miwah karahayon mugi peparingipun Gusti Kang Wagung menika sageta tumanduk dhumateng para putra wayah duh Ibu atur ingkang angka kalih kula sedherek ugi wayah ngaturaken sembah sungkem pangabekti so ngaturaken ageng ing panuwun awit kula dalasan rayi sampun kalampan nindaken para krama atur ingkang angka tiga kula dalasan rayu ngromasi bilih wiwit Ibu Hanggar Beni ngantos nglairaken gula wentah kanthi raos kebak tresno asih so kawi kadosan ingkang tanpa pinates kula mangertosi bilih saibor kaosipun anggen panjenengan budidaya kagem nyekapi kabetan pramila kula dalasan rayi kula mboten saged caos kuwales ingkang awujud menapa kemawon duh Ibu atur ingkang angku sekawan kula dalasan rayi kula satuhung ngestoaken dawuh panjenengan atur saking panjenenganipun para putra sampun paripurna salajengipun panjenenganipun Ibu Sunarni menapa ing gedhipun garba ibadipun paringaken dhumateng para putra dalasan wayah saking panjenenganipun Ibu Sunarni Raharjo lapa ing tata cara tuwak punjen utawi udik-udik nggih panjenenganipun Ibu Sunarni wonten kalenggan sang punika netepi darwaning asepuh mantu ingkang pungkasan asmunika pun wonteni tata cara tumpak punjen utawi udik-udik menapa ingkang dipun darbeki panjenenganipun Ibu Sunarni sampun kaparingaken dhumateng para putra menapa dene wayah ngawat-awati saking katebian jurung donga pamuji dhumateng para putra saking panjenenganipun Ibu Sunarni mugi anggenipun lelumban wonten ing madyaning gesang Babradagung tansah pinaringan kabagas warasan karejekenan
sregep anggenipun sami ngibadah wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung antuk pangayoman donya tekaning telahan. Dugi sagung para tamu sedayan kagung saha putri kewedi kuing karahayun. Salajengipun nglajengaken foto pakurmatan saking keluarga agung Besan Sutrisno. Wonten ing mangke sasampunipun paripurna kalajengaken saking keluarga ingkang mangku gati sedaya hawong rawuh kagung saha putri. Wonten ing mangke wekdalipun boten nyekapi mliginipun saking keluarga ingkang mangku gati kalajengaken malih sasampunipun pahargyan paripurna. Madyaning suko bargian mantu ari kalenggan sing punika dereng paripurna. Ibangke minangka pratandha utawi tengoro ibangke bargian paripurna. Apa bilih temanten sekalian ingkang hamengku gati saha Besan Sutrisno sampun jengah saking sasana piniji mandhap wonten salebeting sasana bargian. Sapule pake tangkep asta nguntapaken kondhiripun para tamu minangka pratandha utawi tengoro ibangke bargian paripurna. Seru jroning penggalih ingkang hamengku gati para tamu sinedahan kepareng lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih 3M Entertainment semoga dipolajeng. Haja kepareng suwan ngabian toro malih Bapak Ibu 3M Entertainment ageng dipun parsani Bapak Didi Sudiara SE. Kadakan Bapak Ibu sagung pelenggah lelenggan kanthi mardu soho mardikan penggalih hang rahapi sedaya pasukatan sampun katuraken. Wonten Mbak Tias Ayu Sari Pertiwi monggo kunjuk Bapak Ibu tebang-tebang kapiarso putri kari kelenggan mereka. Haji, sowan Mbak Tias Sari Pertiwi kunjuk Bapak Ibu. Selamat dulu buat teman-teman berdua. Semoga-moga jadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya, ya rabbal alamin. Cepat pinaringan membongkar. Amin. Allahumma amin. Juga kalian swasana dipun walik kanthi irama langgam Jawi. Irama langgam Jawi klasik aturaken kunjuk Bapak Ibu. Kasih petis manis. Petis manis. Mas, ya. Enak lho Mas. Segerem nika. Iya. Nembe mriki lho. Oh, ora ya Mas. Kedap Mas Jeki menika panjunan saking juru parkir ingkang kagungan mobil Honda Civic warna hitam H8003DR menika nyuwun sih kalau panipun
kepareng geser rumiyin awit wingkingipun badhe medal. Menika panyuwunan saking juru parkir ingkang kagungan mobil Honda Civic warna hitam H8003DR menika kasuwun geser rumiyin awit wingkingipun badhe medal. Ngaturaken agung panuwun awit kawigatosanipun. Semoga dipunajeng. Sampun Pak Deju. Tenteni hati nanti nyata peperangan sejati Matur nuwun Mbak Tias Ayu Sari Pertiwi wonten petis manis katempen kapiarsa katuraken kunjuk Bapak Ibu Sagung Polenggah porawuh para tamu sedang sedaya ing pakrumatan mugi-mugi saged kangge jampi saya tasih laju tempat Mbak kapiarsa kunjuk Bapak Ibu tasih kedherekan lujeng lenggan lujeng hangrahapi sedaya pasukatan saben katuraken mangga dipun walik betawinan Mas mangga. Thank you.
lagunya enak merdu sekali. Betawi capek sedikit tidak peduli sayang, asalkan Tuhan senang di hati. Laju-laju perahu laju, lajulah sampai ke Surabaya. Laju-laju perahu laju, lajulah sampai ke Surabaya. Janganlah lupa kepada saya. Cukup di sini. Haji wonten jali-jali Betawi, katemen Kadwi Arso, katur kagem jawab Bapak Ibu. Pura kata saking 3M Entertainment, ikutipun pangasih Bapak Didi Sutiara Soesi.
Mbak Ragil Deswita Putri, monggo. Assalamualaikum juga Bapak Ibu. Jesuan Mali Mbak Ragil Desvita Putri. Monggo Mbak Ragil. Hei je, niki diparingi sing gayeng yo Mas. Monggo. Hei je, nuansa seragenan. Lali janjine. Lali janjine Kakang Mas monggo 3M Entertainment. Ya. Mulo nek janji ki aja lali. Janji yo dieling-eling. SMS rambalesi ning hatimu malah kok pateni bojok pajeribu mangkel aku Sri Suharso sekalian karwo kepareng jagaraken sirat poja tamantes kalian ingkang hambuk hati sobesan sutrisu saking sasono piniji mandhap wate salebeting sasono bargian. Tak perlu tangkep asto nguntapaken kondoripun para tamu. Janjane kowe ning ngendi? Para tamu sinedhan kantun saha putri eko weden kuing karahayon kawistara temantes sekalian ingkang hamku gati sobesan sutrisno sampun jengkar saking sasana piniji jumeneng wonten salebeting sasana bargian sampun tangkep asto nguntapaken kondaripun para tamu. Jumbo kali urut rojen yang adicoro parigian mantu kesampun senang gitirin poro kerido darmo lampain toto coro pahargian mantu hari kalenggan siang puniko paripurno setunggal boko sawiji lumampah manggih rahayu wilujeng miskol kita pungkasi sesarengan kanti wawasan alhamdulillahirrohbilalabim. Sedaya pangalembono kagunganipun Allah Subhanahu wa taala dan ingkang murba gesang. Sampun dari kula minangka pambyawara nggih kula ngaturaken lampahing tata cara bagian mantu. Kathah lepat jekirangipun mawantu-wantu nyadong lumebering samudra pangaksama. Bobot bobuntene ngatur bilahi taufiq wal hidayah akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welu cengkondur jurum dongo pamuji tindak panjenengan saking wis mau pahargian
mugi tansah manggih rahayu wilujeng Nirbaya Nirwikara boten-boten pringgo bayaning marga ngantos dumugi griya pinanggih keluarga sowang-sowang kanthi asa santi Suradira jayaning krat lebur dene pangastuti jaya jaya wijayanti rahayu ikesami tinemu nuwun matur nuwun. Ugi nyuwun kawigatosanipun mriginipun keluarga ingkang amku gati so sedaya hamong rawuh kakung so putri ingkang lampahing tata cara poto pakurmatan saking keluarga ingkang amku gati kalajengaken malih sasampunipun pahargyan paripurna ngaturaken agung panuwun awit kawigatosanipun nuwun matur nuwun. Aji lajut teman-teman kami arso tika entertainment mana bromo kunduri bersakuta mengkai kerbatan. Aji pamuta saking ibu-ibu mengkai kerbatan bopo lurah Jombor. Monggo bopo, monggo pak lurah, pamuta saking ibu-ibu menikah. Kok boten pau-pau toh bu? Aji, aji kok boten pau-pau menikah? Cek. Cek, nggih. Nuruti keluarga. Ayo monggo, joget. Wis bubar. Yoga Yogi, ayo. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan tak anane, sing penting rokoe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu. Tersnaku rokoe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan canur melengkung. Kowe siji sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutoku Jogja kowe jan istimewa. Ayo ning panggung. Rasane kaya mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting rokoe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku rokoe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke tekan canur melengkung. Kowe siji sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutoku Jogja kowe jan istimewa. Kowe siji sijine
aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kudaku Jogja kowe jan istimewa. Ibarat kaya kudaku Jogja kowe jan istimewa. Sing ditanggap kono sing nyanyi aku terus ini ya. Mbak Nari karo yeah. Mas Rosiman. Niko pamundutan saking ibu-ibu ngomong rawuh Pak Lurah mriki. Baga. Biasane iki Terminal Madiun Ngawi panjenengan berdua. Baga Bu. Iki wis dipasae yo. Baga. Apa wis apa? Apa kalian Pak Lurah mriki? Mas Rus. Mas Rus. Madiun Ngawi. Pak Kaur, Pak Kaur. Baga. Yen aku kangen cik, cik. Yen aku kangen temane lho Pak kangen karo sliramu kangen lho Pak. Tak elus-elus. Aduh, apane lho, Pak? Fotomu neng dompetku. Monggo dilus-elus, Pak. Yen aku kangen. Nggih, pripun? Kangen karo sliramu. Pripun, Kang Mas? Tak sawang-sawang. Itu dilus Pak di sawang Pak. Fotomu neng HP-ku. Apa kowe ra krasa tak peten saben dina ra bakal ilang fotomu neng HP-ku. Apa kowe ra krasa goyang boten Pak. Pun monggo manut. Thank you.
ilang jenengmu nang HP-ku. Apa kowe ora krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang jenengmu nang atiku. Oh iya. Semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Oh ya. Ora kancata ya yen aku kangen Desvita Putri, Tasih Wonderwada, 3M Entertainment Konjo Bapak Ibu. Cek. Aja dibanting-bantinge saiki, ora banding-bandinge. Parus. Ing bantingke saing-saingke yo mesti kalah. Tak oyal aku yo ora mampu. Mencintaimu ada penyanyi anyaran Bakul Wedang. Beda yen dibandingke ora ana sing tak pamerke nanging kabeh ora ana artine ra ana ajine
apa wonge sing ra lara ati wis ngancani tekan semene nanging kabeh ora ana artine ra ana artine wong kok ngene kok dibanding-banding ke Bapak Mukas, rekan-rekan dari 3M, monggo Mbak Raki, Mbak Tias Anjani. Waduh, jangan ubah. Monggo, monggo. Geli. Nama resah asa air
nah atut piyut ding mumura geblek hidup daeng jadi runta olah bangga bisa gonta ganti jalu kemocong pohori baju. Todo abot tekat semakin panggil kurang ada sakit 3M Entertainment saya ganti buat bahas dari Bapak di studio restorasi akhir kata wabillahi taufiq walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.